Ini lagi lab ini, banyak anak-anak dan anak kecil bolong. Lagi lab macan putih, wajahnya lucu bolong. Rawame bolong, bengi-bengi barang rawame bolong. Iki masuk Pali sing video kok pusat bolong. Nah kancane nduk omah bolong. Lha iku wong diae iku li. Wong akeh li. Wong diae iku li. Iki mang tak dikoyo wong Solo, ada wong Jogja, ada wong Tibo. Oh, ana wong Solo. Oh, Jawa. Jawa Barat. Jawa Angin, ada Jawa. Jawa Lesos. Daerah mana? Daerah di? Oh. Daerah. Wong Krejengan iki. Niku. Lho, kaya ndi. Mboten mriki kita niki ruame. Oh, iki lho. Kontrene iki. Macane iku. Penasaran karo wajah iya. Macane iku lanang ta wedok iku? Macane iku. Macane Kaya lanang ta enak wedok. ndok. Kaya enak ndoke mosok wedok. Delok ni sing guri li beke ngundang wedok li. Oh, lanang li, ndoke li, lanang li. Iyalah. Ternyata macannya itu jantan bolong. Lanang iki. Nah, yo, ternyata patung macannya itu jantan ternyata. Beh, rawame dodol pentol ini nduk kono li tepak li jane li. Malah dicekeli arek wedok-wedok ku ndoke. Yo. Beh, rawame kok yo urung turu ya li ya. Bocah-bocah Sampai esuk kene engko. lah ya kok yo urung turu. Ternyata malam-malam masih rame bolo ya. Patung macan yang lagi viral bolo. Ternyata masih rame banget. Ali sing ngegip di li. Bukan sing ngegip balas di mana. Sing ngegip gak enak blas. Kayane mek sing delok wake. Sing delok wake. Lho. Wake.